enak kemeng lagune Tanjung Merah. Eleh. Apa iso lho? Iso iso. Jendan ya Jal. Modele lho. Sori sori. Rupan. Mari mangan rawon. Rawon kakean caper tok mbuh kusuli iki karepe. Wong rawon iso iwake nyingkreh kabeh karek capar tok. Sing mbok jimuki sing endi? Sing mbok cidhuke lho sing endi? Sing mburi mang lho. Nang pawon. Cedak jeding. Gobloke dudu jangan. Apa ta? Kocan isa-isani lho. Nah, ya rodok kecut tapi ora apa-apa tak terusne wis tak untal. Ampun ta? Ayo. Tekan titik iki, Mang. Lho. Panggil satu taksi, kita suraklah bersurak. Taksi Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut sama bapak apa cilik mbok cilik sing lemu sing kuru ra entuk melu mulia ae. Iki kelas iki enak iki. Sing ndi? Mamane, nene. Katok cilik, kecilien. Katok gedhe, kegedenan. Paling penak dipuntel kresek. Alah. Tapi awakmu kelak marani ngono ka piye aku ra. Ora iku. Aku ra apal aku. Lho paling nene. Ula sawa nyokot dada. Ula diwel nyokot udel ula luwuk kok ora nyokot tau dek isi lho dek dek untung nintek ulone untek ulone untung nintek ya kudu isa tak piye tak bojo ayu kayunan bojo elek kelean paling penak rabio banci. Ada banci sembah orang mesti kok bisa dia ada lagunya biar nana meme tapi laut apamu ya bisa tak? Ya bisa tak ala ulang-ulang ya bisa weh ala ya bisa tak? Bisa terus nih bisa ula luwo alah kita ula sawa cik kok ula sawa gak apa lagu ula sawa nyokot dada ula diwel nyokot utel ula luwo nyokot batuk dek batuk tadi batuk dek oh lah aku raruh eh ora pengalaman lah aku ngomong-ngomong no lah aku gila ula luwo nyokotnya batuk jadi aku lah nyokot liane aku liane ora kena dikatok iya kok tak tapuk lambemu tenan kowe malan ngomong sing genah ning kene iki ning griyane Bapak Sipulu polisi ayo Sipulu iki mangsamu awe dhewe iki adoh-adoh saka kono ditekak nrene iki ditangkap wis kenal iki lho sapa ngaitu alah ngaitu ngaitu Muji Santoso iki karo Bu Sulik SPD lha iki enekan iki niki sing rabi rek. Kowe nek mulih aja mulih sik nek kancane mulih. Kancane wis bar aja mulih sik. Lah ning ndi? Arep dikeki kaos ngono lho karo Pak Muji. Kaos apa ta? Lah wis gelem ora dikeki kaos. Ya gelem ae lho. Ya alhamdulillah purun Pak Muji. Arep dikeki kaos. Kaos apa ta, Dek? Rupane biru. Terus nguri enak tulisane apa dek? Tahanan Polres Blitar tua kok lambemu tenanu kancane mbok padane mbok kon mlebu Pakunjoro piye lah ya ora gelem ya rono dhewe kok rumangsaku lah ping kejare gelem ora gelem kaos ngono ya kaos sing apik apa-apa Nevada utawa apa aku gelem lah ndongano nang manten ora usah ndongane sing penting dang meteng wis cukup punya angel-angel lah kok iso manten dang meteng ya dadi keluarga sakinah mawaddah warohmah wis mau ditungane karo kiyaine sore rumah tanggane ayem tentrem wis ditungane kaya mau wisan oh mesti kaya ngono getuk digiling digethok iki apa digiling apa ora sik ya ora to nek gethok iki gethok asale saka tilo ya iso nek awakmu lah iso ae penting di awakmu tebu piye to sik maksud kok ya gethok atau tebu ya tak genti to tebu digiling dadi gula bojo ayu jare nyepai tonggo bojo elek di ditlateni nek wis tuwa ndang dipateni karuan dek
karuan wis elek tuwek ndang diket ndang golek sing rondo-rondo saiki lek nembang mesti ora mendidik kok kowe iso. Lah mendidik nembang apa jajal? Mangkok semang-semang kudu takok. Plera-plera. Wong lemu ra iso ndodok. Kuwi genah. Aja ndodok. Mbayu. Aja aja ndada. Iya. Mengko nek ndada. Dileboni kodhok Dik Yuda. Dadi meneh lak kok ngene ngene. Kok mesti ngono kok. Lagu sing liyane lah lagu. Kok ora enek sing positif belas. Lagu liyane. Wong awake dhewe iki paling tidak ning gone Pak Polisi. Nyapa? Ki ya kudu ngomong sak ngomong sing ati-ati ki tak bengak-bengak tak antem jek. Sapa ta Dik Yuda? Mbok ya anake Pak Iman iki lho. Kowe ngono ana enok muni kowe rumangsaku. Paling tidak ngomong sak ngomong ya kudu diatur. Ya nyapa diatur ngomong wis syukur nyeplas-nyeplos ya wis wong yo. Lah iki Pak Polisi lha nek salah sithik lemu ngomong dibedil dasmu. Nggih ora nggowo ndas. Wis esuk ganti. Lemu wis diganti ndas pitik. Ayo kawu aku wis ning omah enek ndas. Lumu gedhe terus ndasmu cilik ngene terus ngene. Ora ning ngono ngomong apa ngomong sak ngomong lah ya wis pas to. Ya paling tidak iki neng gone temanten. Nyapa mantenan? Lah iya kudu iso mbedakne to kasih sayang seorang anak karo kasih sayang seorang ibu. Ya ya wis. Kan ya wis tau omah-omah. Wis no. Aku ya tau omah-omah. Ha dhewe kabeh wis tau omah-omah. Saiki tak bedheki. Apa? Apa bedane sayang anak karo sayang ibu? Lah sayang anak iki ya kasih sayang kepada anak, nah sayang ibu kasih sayang kepada istri. Umum cane goblok lho ngono kuwi. Piye to bocah iki wong? Apa bedane sayang anak karo sayang ibu? Lah sayang anak iki ya sayang karo anake, nek ibu iki karo bojone goblok. Kuwi kabeh roh. Lah piye to? Wong-wong piye to? Ora ilmiah. Maksudmu piye maksud? Ya takono to sing apik. Piye umpamine sayang anak karo sayang ibu iki khususe piye kok durung awam? Bedane sayang anak karo sayang ibu. Iya. Nek sayang anak, umpama to anake playon dolan, katoke kok mlorot. Iya. Diceluk karo Pak Ele rene yo terus diunjukno. Oh, lah anak. Sayang anak. Lah lek sayang ibu piye? Beda karo sayang anak. Piye lek sayang anak piye? Nek anake playon, mamane katoke mblorot. Iya. Terus le ndang rene diunjukno. Diunjukne seret. Seret. Kuwi sayang anak. Sayang anak. Nah, sayang ibu lho, Dik. Beda karo sayang anak, Dik. Iya, iya, iya. Nek sayang anak mau piye sayang anak? Sayang anak umpama anake katoke mblorot, diceluk langsung diunjukno. Sret, sret mergane sayang. Sayang anak. Lha lek sayang ibu, ya beda karo sayang anak. Wah, lha saiki apa bedane kuwi? Manten anyar karo bal-balan bedane apa jajan? Ya beda to goblok nek manten anyar ki adat nek bal-balan olahraga kok. Ah, ya goblok kowe cengoh kowe. Lho bal-balan ki olahraga. Ora padha. Sepak bola. Oh bedane dudu kuwi. Lah bedane apa bal-balan karo manten? Nek bal-balan ki, nek bal-balan ki bal digiring mluwih giring sik ngalor ngidul. Lah wis gol mlebu plung agek rangkul-rangkulan nambung-ambungan kuwi bal-balan. Lah nek manten. Dadi lek bal-balan ki bal digiring sik, Dik. Iwo nengen let's go gol rangkul-rangkulan nambung-nambungan kuwi bal-balan ngono lho. Lah nek manten dadi lak bal-balan ki bal ki mesti digiring sik. Dadi kowe ngalor, kowe ngidul, kowe ngalor, ditendang teyel gol. Serangkulan rangkul-rangkulan nambung-nambungan kuwi bal-balan. Lah nek manten dadi lak bal karo bal-balan. Sangkrik tenan kok iki. Ora cerdas kok kowe ngomong samong. Ora tertib lho. Lah saiki wis tak bedheki yo gak eruh kuwi bal-balan. Lah saiki apa bedane manten karo biliar? Manten karo biliar. Ya lah manten ki di alah-alah dikapakne dibong. Manten yo sing ngono kuwi lak biliar ning meja wis. Ora iso. Manten ning kamar. Ora iso. Lah terus apa bedane? Bedane manten karo biliar. Nek biliar ki maine bal bisa dok bul bali mlebu setike ning jaba. Nek manten iki ya beda karo biliar piye to bocah iki. Nek biliar iki bali sing mlebu setike ning jaba. Nek biliar piye Dik biliar? Bali mlebu setike ning jaba. Manten Dik, manten Dik. Ya beda to bocah iki kok mesti ora tau dadi manten kok. Manten piye? Bali mlebu setike ning jaba. Kuwi biliar. Biliar tak manten. Ya bal sak sedike mlebu kabeh kok rumangsaku nesu. Ora oleh nesuan, Dik. Awake dhewe ning kene iki mari teko gene Pak Kepala Desa Dik iki terus. Alah-alah. Kepala Desa terus. Kepala Desa Pak Lurah. Sok rene iki. Nek iki sesuk awake dhewe nglerek Agustus ditanggap. Ora nanggap tip Pak Lurah aku ora roh kok.
Lah tak kira lak yo nanggap bagus susan apa-apa. Ben kok ero. Paling tidak iki Pak Polisi. Nyapa? Kowe kudu ngerti to polisi kuwi gawenane apa? Ya, iki lho apa iki? Iki apa? Pistol. Pistol matamu kena tanganku tak jangkring. Lah lak kabeh iki polisi iki kene iki pesto goblok. Lah iya aku kelo teko, iki lho apa? Lah iya ta bener. Iki lho. Iki ngono sing muni kelo, Dik. Iki ngono jenenge tospil. Pistol. Tospil. Pistol, Dik. Pistol. Oh iya. Kowe roh kowe. Gak tau roh aku. Heh? Gak tau roh. Iki pamane suara apa, Dik? Suara apa? Apa, Dik? Suara apa? Cangkemmu ngono lho. Aduh. Iki senjata apa? Aku ora roh. Aku ora mudeng ngonoan iki. Ora tau senjata-senjata tajam ngono roh, pras senjata tajam. Roh. Kaya to? Arit, tungkal, dom barang kuwi. Tajam lho dom kuwi. Lho, ora tegese senjata api lho. Ya ero to. Apa? Kembang api, korek. Barang kuwi to mercon kuwi. Terus go ngebong irungmu. Piye to piye to? Piye salah? Pistol. Oh, sing ngene. Iki lho. Brem. Lah rohno lho film Rambo. Ya Allah, wah tawa ono lawas mesti lak Rambo roh kowe. Kowe iki apa sono? Kowe. Suarane apa? Kembang api nak kowe. Munggah cuk. Apa tuh sih? Granat. Oh, granat ini ngono kuwi ta. Ya, iki suara apa? Suara apa, Dik? Heh? Suara apa? Bapakmu waheng. Aduh. Apa, Dik? Pistol. Pistol mas. Masa yang ngono kowe. Lah iki suara apa, Dik? Ndi? Ya ampun. Ya ampun. Ya. Suara apa, Dik? Ku mesti jelembret kabeh, Dik. Kowe apa suarane apa sopan geler iki lho. Gak iso rai kabeh iki malan. Lah maksud e iki bom ngono lho kowe iki kok. Ya bom nyapa enek, bom kok plung barang nyapa enek. Leng cedak kali kok. Bom kok plung nyapa enek. Lah ngomong-ngomong masalah polisi awakmu. Ya roh lah polisi iki menjaga ketertiban masyarakat. Lah tak bedheke mesti gak roh. Ndak apane? Apa bedane polisi karo maling? Ya beda to Dik, lah maling iki membuat kerusuhan masyarakat, tak polisi menenteramkan masyarakat. Alah, cah TKR roh ngono iki. Anu maling iki pokoke sing nyekel polisi wis. Ora iso. Anu maling wedi karo polisi. Omongi sapa? Polisi wedi karo maling. Lho, lah nyapa polisi wedi karo maling lho. Lah maling nggawa bom. Piye? Ora iso bedane apa polisi karo maling? Bedane ning ndi? Bedane polisi karo maling. Yeah. Nek polisi, ya anggar disiapno. Siap. Gak. Mesti mandek. Siap apa, Dek? Siap maling, maling nek disiapno. Siap. Blayu, Dek. Oh, beda. Nek polisi siapno mandek, nek maling siapno blayu. Lah kok iso mlayu, Dek? Sebab duwe sikil. Heh. Maling iki duwe sikil. Oh, alah ning apa ae anger duwe sikil mesti iso mlayu, Dek. Oh, iya, Ge. Meja kan duwe sikil ora, Ge? Meja lho, duwe. Sikile piro? Papat. Maling sikile piro? Loro. Wayahe banter meja lho karo maling jane. Wayahe. Jane pemikirane ngono lak wong utek e apik. Lah nyapa iso tekan meja tenan. Lek meja ndek sikil papat ndek mlayu klotok ndek jane malah banter. Lah meja lak benda mati to, Blok. Mas yo disiapno nek jenenge benda mati mas yo ndek sikil yo gak iso mlayu wong benda mati. Berarti benda mati ora iso mlayu. Beda motor mati apa hidup? Ya motor e lho mbok uber ae lho model. Beda motor kae lho mati apa hidup? Mati. Layune banter ngalah-ngalahi maling. Lah tapi lah iya. Lah iya to. Sepeda motor kae beda mati ning playune pian tren sing 120 sampai 140 beda motor saiki anyar-anyar iki. Sik. Sepeda lah tapi lah nggo mesin. Hah. Kalau masih beda mati anggar nggo mesin mesti iso mlayu to goblok kowe piye nek mesine kok. Lah mesin jahit. Mesin jahit itu mesinnya ya gede nih ngerasa melayu bergerak uber ya lah terus nih tak tapo lambe murah buat terus nih malan mesin jahit itu mesinnya bergerak ya enak mesinnya kok rasa melayu ayo nak ayo ngomong seneng weh enak kancane bingung ngomong saya ini mesin jahit ya nah, mesin jahit lah dipancal ha. Nyapa? Apa anggar dipancal mesti gak iso mlaku, mesti meneng, mesin dipancal mesti meneng. Berarti apa yang dunia? Anggar dipancal meneng. Lah bojoku tak pancal malah minggat rene iki lho dolan iki lho. Lah bojomu mesine bosok. Oh tak tapo lambemu tenan kowe. Wong iki nuwun sewu Dik, ning kene iki awake dhewe menghibur masyarakat. Ora usah awake dhewe iki
terus nesu-nesuan tukaran ini mbak ya ora to rapi to ora rapi rukun agawe santoso cerah agawe bubrah becik ketitik ala rupamu ala ketara gue tak tapuk lampimu tenan gue becik ketitik ala ketara berdiri sama tinggi duduk sama ketek duduk sama rendah lah ngelan itu berat sama cincin iya berat sama dipikul ringan sama cincin tong kosong berbunyi nyaring tong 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 masjid cek kotong deng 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 masjid cek sedeng lo ngerti lo lah wakil nah, apa nih wakil para alim para ulama bapak kiai sing kepareng lenggah besane pak muci lo haji nyapa aku lo dilungkas ngulon oh alhamdulillah nenggok Mekah Madinah awakmu netepi rukun Islam kelima munggah kaji amin lan ngulon kademangan ngono lho ngulon sithik aku sesuk main ning kono sesuk ngulon ya paling tidak awake nembang-nembang sing religi ya ngarep aku mau nembang religi apa awakmu we gethuk gethuk tak ganti saire kanggo puji-pujian aku ora iso lho dik ngono iki wae ya aku iso to assalamu alaikum wa alaikum Allah mercele kok mangga iso aku seneng banget lho mercele cak cak ketemu modele wong lho kok iso seneng aku rupane wis kaya diesel ra terus nata terus nanya nyanyi asalah alah alah nadane jalono caca nadane jalono caca nadane nadane jreng jalono caca nadane assalamu alaikum wa alaikum salam apa iso nek tak terusno pantun ora aduh iso iso wae iso wae pokok ana sing nuntun iso ya gak lho aku wis iso lho aku ora apa lah lagu liyane assalamu alaikum tok tek wa alaikum salam apa iso nek tak terusno pantun iso ae pokok enek sing nuntun sepeda asapnya tidak ada sepur asepe ning dhuwur montor asepe ning isor lah nek wong asepe jero bokong liyane lho liyane sepur sepeda kijang apa-apa ngono lho. Lah kan sairnya begitu kudu iso. Lah wong asepe mung tus ngono tok wis ampun. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Apa iso nek tak terusno pantun? Iso ae pokok enek sing nuntun. Pedal ditep mesti budal. Setir rasing set mesti muntir rodo barang loro kudu padha lamek garbu laram bekar iso mlebu aku iso apa kuwi jenenge sembarang ora bekar ora iso mlebu ya apa ya garbu lah ngene kan iso ngene to dik mosok nek garbu ngene ya ora iso mlaku beda dadi kudu bekar terus kakek mak mantene ngene alah assalamu alaikum wa alaikum salam apa iso enek tak terusno pantun iso ae pokok enek sing nuntun kerikil keri-keri nong sikil keribu keri-keri torabu keringet teri-teri torange lanek keripik asalah lah kowe iki tunggale wulo kok jangkrik iki iso apa ora lha kare ngono lho lha wong penak lho kerikil keri-keri nong sikil teror-teror keribu keri-keri torabu teror-teror keri nget keri-keri torange lanek keripik assalamualaikum alah iya dere ora iso ngono kok jare cerdas iki lho wong ora iso lho aku ora paham lho kowe njlunturung ngene ngono-ngonoan kuwi njlunturung ora iki aku tak nyanyi sing anyar-anyar dik apa iso kowe nyanyi sing anyar rumang samu potongan kaya kowe iki gak iso dadi penyanyi lho suaraku penak kowe iki prei ndakel mbaya nyopir-nyopir apa-apa ngono lho lah prei ndakel malah kon nyopir lho bocah cengok penghasilane akeh bocah cengok kowe iki lho ndakel penak malah kon nyopir lah piye pemong rampok
apa yang rampok itu gaya apa kucuk rampok itu penghasilannya sewengi lho orang mati duit 5 juta ya 5 juta lah nanti bacok ndase caranya itu akalnya itu ben gak kunangan polisi orang enak dek rampok itu saya wis polisi ini pinter-pinter lah latihan itu rampok latihan kucuk itu saya ben aman aman latihan itu jadi rampok jadi itu kamu bengikin dagel sesuk prai itu rampok pamane nggone sapa Pak Muji kan bar duwe gawe sumbangane akeh rampoken carane piye dik carane lah tak warai pamane kowe dadi rampok pamane aku dadi rampok sopir ya aku ning kene rampok ngene lah ya aja ngono to iki malah ya bebenan sawah iki iki dadi rampok ah lah rampok mun aku liwat cegaten ya pamane awakmu aku numpak Pak Muji aku numpak montor Wis jane ledok apa tedhek suarane saka kaya ngono iki. Rodo papat goblok. Suarane welek. Ayo rodo papat sing gak liwat aspal. Oh iya iya. Ning sawah ku lho traktor. Iya. Stop. Aku rampok. Weh, mesine lho kon matene. Oh, mateni mesin. Ceklek. Turun sopir. Bah, ya Allah. Apa ki, Mang? Lah supire medun ngideki mercon. Lah cacah yo medun ning kono. Stop. Ya, aku rampok. Saya supir, Pak. Ya. Harta atau nyawa? Atau? Hah? Jangkrik. Harta atau nyawa? Atau? Kok atau? Harta nyawa? Wis ayo. Bongko ora we. Harta, Pak. Harta. Iya. Nyawa apa harta lho, Dek? Nyawa dipateni engko. Lho, ora mesti lah. Wah, goblok kowe iki dadi supir cengoh kowe iki. Kowe iki lak mrene harta atau nyawa? Harta aja, Bos. Ngono. Harta aja, Bos. Lah, ayo ngono. Ayo. Turun, ayo harta. Iya. Keluarin. Lah, ambil sendiri, Pak. Ki jane sopir kocok kok piye to kowe iki? Wong kowe dirampok ya kudune piye membela? Wedi, wedi sopir wedi. Oh iya. Ambil sendiri, Pak. Oke. Bawa apa itu? Bawa tentara. Gimana? Tentara mau latihan, Pak. Lanjut aja. Jangkrik. Lah piye to barang goblok. Walah, lha ora omong. Ya kok malah go tentara e bosok kancane kowe. Oh, sopir mewah. Sopir mewah. Oke, mobil mewah. Mobil mewah. Suaranya halus. Dek. Aku request lagu sawangan. Tipe lo udah nyetel ke banteran. Oh, ya. Stop. Mesin matikan ceklek turun sopir teot wah apa nih ini tadi kodok walah eh harta nyawa harta saja pak ya keluarin ambil sendiri bucah kucuk bucah ya pak takut takut pak oh iya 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 bawa apa itu bawa mayit latang malah dikrokan sopir ambulan cek meripatku jane malah tilut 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 ngono lho lah ambulan piye to ngerti nek mobilnya putih barang mbok cegat ae lah pikirku gwedhi kok aja mayit lah barang dek barang barang berharga iya alah alah barang berharga ngomong ngomong to dik sing abot abot lho iya to barang berharga cuma ada dek dek apa lho ning kono barange nyapa lho iki kok iso melok ndagel apa piye stop matikan sopir ceklek matikan mesin ceklek turun hit sip ayo harta nyawa harta saja pak lah sikut lo soro iya iya ya, pak maaf maaf pak ayo takut takut gua apa ora maling bawa apa pak wah bawa apa ini arit ah, saya bawa golok dulu gede kono malah aku bawa pistol saya bawa brem iya pun aku bawa bom saya bawa granat pak iki jane perang apa apa dudu-duduan to iki malah. Kowe iki meneng wae lah kowe iki pokoke ya barang Pak, barang-barang Pak. Ayo keluarin. Iya iya di dalam Pak. Saya berat apa enggak? Berat apa enggak? Anu enggak Pak. Apa? Beras. Wah. Mangan tenan aku iki. Ayo, bilang ton. Tidak tontonan Pak. Kilo. Tidak kilo-kiloan. Kintal. Tidak kental-kentalan Pak. Loh, apa? Segelas. Beras apa? Beras kencur Pak. Anakku njaluk sithik jamoni anakku le tuwa pondasmu. Kira lek tak warai. Iya. Kowe tak warai kowe dadi rampok kowe ra iso dadi sopir kowe iki. Ngene lho dadi sopir. Iya ya, Tang. Iki mesti gas. Aduh, urung tak masuk nih, Dik, gak roh aku.
Di mobilnya munggah saya dia kok anu gelorot nih dua tak nu wong orang tak masuk nih ceklek oh picek di batin aku nggak mau barang aku gelar apa kan gelar jangkrik rampok goblok ayo rampokan ayo rampoke picek hey, aku gak pernah gede rampok picek rampok aku gak mau barang rampokan goblok kayak cengok apa itu bercanda rampok kok menengahnya kocok gitu siapa rampok? Kowe ini loh rumah tamu yang PC ini apa? Iki mau patung waduh terus gak aku yang ngerti seneng aneh apa sih? Gak aku gak gak pengen juga yang mergai gak ngono kok kan jadi rampok kancane tapi salahnya gelem lo orangnya ngono ngoneng gue pak, anak siapa nangis sih? Orang nangis deh orang nangis sih lo sindane ya sitok aku sitok gue sitok mah aku sitok gue sitok aku papat papat dan ning omahmu telu mlakune semper kabeh no. Sing endi? Lah kae sing sitok mlakune iso ngene lho, lho ngene iki lho. Aja diopeni to, Dik. Sikile saiki tak ketok, tak ganti sikil jaran. Lah ya kok kencal-kencal. Omonganmu. Sitok-sitok